Anu, kecamatan bae. Karang Dawa. Bayat. Karang Dawa. Bayat. Polan. Kowe ngendi kowe? Kladenmu ndi kladenmu? Hijau juga lo. Trucuk. Kali kebo. Eh Purworejo kae. Kae. Purworejo. Kediri. Arek Gelangu. Cawas Gelangu. Desane Pemalang. Kebon Arum. Urung kae Mas Eringo. Apa Mas? Kebon Arum. Oh yo. Cawas. Cawas. Diwiring. Si tenanan. Diwiring. Aku Pak Yasir baleni. Pemalang. Akeh dhewe nang ndowo. Iya, arek nyimpen. Lho kok urung padeni.